nawang datan boseni nyawang wong yu aleman rekoso tak lakon nane angger aku entuk nyawa wong ayu lambe abang Kang Dulaji. Mbah Ji Trisno Suci. yen mati aku wis kurup Angger tresna kumba tampa. Mbah Suwaji sumangga. Wong manis aja tumlawung ati bingung mung tansah baru kepunane dadi lingkung yen tak kukus terus katrong jarung Punten
terus tak anti siang pantoro ratri wengi sepi dadi saksi lato metis kaya banyu mili banyuwan kumarang Gusti muga bisa mangke tresna suci terus tak anti siang pantoro ratri wangi sepi kaya banyu banyuwan kumarang Gusti muga dika Monggo ingkang ngersaken Sujono Pak Kemis Sujono Pak Kemis Katur panjenengan sarangan Suryo Laras ake Bapak Manari Timan nggih kepelut Kang Mas Taji Juragan Boran yo siap Karmani Blenggong urung metu Derita Cinta Salma Jaya Kakak Betot I love you ya Pak Sembarang iso takon apa tenan ane paran Nake janji loro jroning ati tansah betati ewa semono lirahamu durung gelem blok
senajan kaya apa jrone ati ora bakal tega yen pinuju ketemu karo sliramu Ah, tak lewang nelongso neng sliramu kok ora rumangsa Mas Agus saking Kerayun. Keperanan Kang Matur Sun Suryo Laras, sesarengan HR Flow, video syuting dan juga audio. HR Pro Media Abah Kipli Suryo Laras Indonesia. Masuk. Spesial Ponorogo. dengan Bapak D Kulo, Pak D Sukidi dan juga Ibu. Terima kasih Guru Ion Melinjon tanggal 10 April, Prayet tanggal 7 April, Ah, Melinjon Suruh. Lo, Kakak Agus, yuk. Kembranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistya wicaksana lan ledya ing karya kepranan sulabawane Nyoto lantip wasi sing wicara. ah, Wiraga sarta wirama nyata dika kanya kang sulistya Jroning batin tuwa rasa tresna kang sayang rambaka. spesial kanggo Cari Daki Panggur. Rino kelawan wengi wong ayu tak impi-impi. Wong ayu ta ipi-ipi saka sorote netramu yen rasila sajroning batinku ah, ora luput panggraitanmu ana tresna sajroning atiku. Monggo Sunardi Sunardi Salman Jaya Derita Cinta. Terima kasih Kak Bewes, Kak Mas Salim Belan salam atas tanggal 2 Juni. Yeah. Batas banyu mata sing netes basahe pipi rasa ra tega aku ninggalke sliramu nanging kepaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda. Derita cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang kita kepeksa kudu pisahan. HR Pro Media Audio Sound System Video Shooting ugi Videotron Suryo Laras Indonesia.
urip bebarengan bunga susah kabeh ra dadi alasan ati seneng anggonku urip bebrayan nanging saiki uripmu wis mulya wis mulya ana sliramu luwe dadi sumpah jroning atiku eko tenan sliramu marang awakmu mbok tinggal lunga suwe apa dayaku saiki tak kating dadi janjimu lali aku ojo lali anakmu anakmu saiki wis gede-gede pengen nyuwun pirsa sapa to bapake udan tangis atiku tambah nelongso ning atiku ya saya mbok sia-sia. Matur gunging panuwun katur kunjuk Kang Mas Supri Sumber Bening nggih. Niki gendengipun kepelut mijil saking panjenenganipun Bapak Ponari awit pau dereng dipun pinangkani. Perawan Sundi Kang Mas Godek sesingitan utawi perawan Sundi manut sing dipinangkani sing endi nggih. Sing jelas kepelut Kang Mas Ponari nggih. Genuk Timan Kang Mas Gun Yapa ninggal katresnan utawi kitir sumilir nggih. Semangga niki kepelut Kang Mas Ponari terus Kang Mas Gun Yapa ninggal katresnan utawi kitir sumilir bapak aku dhewe ngersake ilange gelang kalung. Yo semangga sakmenika kepelut rumiyin nggih. Ponari bersama ngelamun weruh sliramu batin iki anane tansah remu Lurah Bayu Depok terima kasih. Jos peduli wong kismin sarwa mikir peduli wong kismin iki adikku kembar Andi Borang yo kaya rabisu lamun bisa sesandingan sliramu Surya Laras Indonesia matur gunging panuwun Iwon Bapak sekoyongane Ponari. Mas RR Pro Media Bahasa Geli isih ning kene pokoke San. Siap. Lurah Seragen sehat selalu lancar rezeki Lurah Seragen Bapak Sadli terima kasih. Kasun Karmani Bluk sesingitan Godek Margodek Spesial Bapak Godek tak rewangi tresno amuk sesingitan
liya luwe becik aku patenono tapi aja dimutilasi timbang atiku kok gawe lara luwe becik aku patenono timbang kok lekne tanding liya mbok ngelingi nalika biyen biyene sayang sayangmu tansah rayu-rayu aku kae bareng dadi bojo selingkuhan sing setya jebulane mung tansah kok sia-sia Mas Gun. Aku mung tansah kelingan Kang Soy. Mas Sojan. Mas Sojan saking Gunung Ilangi gelang kalung. wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang lali janjimu biyen mung tansah Ah, Cari musik Raja Jelek. saksi pungkasane ilang ana ngendi pancen kowe ora ketun ninggal aku babar pisan ora gumun kasare ana liyane luwe sakaku sing bisa nyenengke tresno ati pawitane kandha donya kuwi dudu ukurane nanging batin ora lila Mas Kowor. Monggo Mas Kowor. Sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodha ati rinten siang dalu kinorban siwaraga ngundang rasa atau metes kalbu oler ngoya isya koro ajatan bisa ngelolo ke hatimu Suwe kon ku ngenteni lewong ing atiku entuk jampi kadyo ati sawiji gendong kemana-mana dan abot tak lakoni sab coba ditoratu beng siramu dadyo sisianku Ah, mugi Gusti ngerani lamu bakal dintawa mati Mas Mas Gunawan. Gunjapa. Mas Gunawan. Video syuting Ponorogo punya. Terima kasih. terima kasih
ngambara anembus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi sih panjerina tak titipe kidung tegesan ing jantung lelungitan lulungan lan reramban omong swara anggreget jiwangga tak kirimi layang kitir tak sampirke angin sumilir ora krasa seliramu tansah tak pikir Gurian Blinjang 10 April wonge khoh rino wengi wayangmu beda hatiku sirna tirta saupama kapan baya aku besok gegem lintang ngrengko ing kahing rembulan aku samar kuatir lamun tak sabar sekar bakar ing ora-ora kang jengkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi luka-luka kartika. Terima kasih. bersama Suryo Larasco Wayangan Surya Laras lho iki. Wewayangan kang preridu ra ilang saka pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali tansah kelingan mesemu tan uwal saka ing pandulu endah pasuryanmu sliramu jejantung hatiku
Nuwun dumateng para ingkang sampun pikantuk sampur kasuwun ingkang jumeneng. Sepindah malih dumateng para ingkang pikantuk sampur kasuwun ingkang jumeneng. Semoga Mbak Yu Erna wewayangan kang ridu ra ilang saka pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali monggo kala wawin kang mundhut sida pegatan tembahipun kaaturaken nyaur ubon niki.
mung sakmene pungkasane tali katresnanku wis bejane yen aku tinggal bebojanku ngelingono sliramu wis nate janji yo nanging nyata saiki tansah gawe gelo yen mulane aku ra wis kandha aku nesta lan ora kandha donya yakine mung kepranan sarakan durung kenyataan ya saya suwe saya mundak yuswa aja citra wong citra bakal nemai tuna Monggo ingkang ngersakaken wisa tresna tembahipun katuraken.
Ayo goyang rock. Kabeh lelakon urip iki masuk cok saka kidul digoyang bersama pungkasane tak trimo lelakonku senajan berjrone ati mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki apa pancen wis pinesti sliramu kebacut tak tresnani asik ning nyatane sliramu ora bisa tak tapi pungkasane tak trimo lelakonku senadyan perejone ati mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki Ngersakan lewung tembahipun kaaturaken monggo Mas Agus saking paguyuban kadung demen laladan Ponorogo sepisahan ketemu hati dodo hati linten siang dalu inor banci worogo undang waspo tumete sing kalbu Nguyai segoro datan desa nguluh ke hatimu suwe nggonku ngenteni lewong ngati gak ento jambi dadyo hati sawiji
Semedyan abot tak lakoni Sabda pandita ratu Reng sliramu dadya sisihanku Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati Monggo Pak Besok saking Laladan Temon Sawu Ponorogo tembahipun katur panjenengan. Pokoke sik tak simpen.
Pak Lulut. Ayo Nyonya Lulut. Nyonya Lulut. Diharap tidak beriki. Ayo Bu Lulut. Sejuta cinta. Timbangannya kot kan ngomong ngimpi mas. Niki lagu wajib. Bersama Mas Lulut. Selalu maik jagat iki mung slira sing tak tresnani nganti sabe daing bumi sira tetep tau pati ya ya Jawa Timur tahu bengi wes Jawa Tengah taparani Surya Laras. Masuk. Jawa Barat tahu bengi nanging ra ono sing ngerti yang sayangku 1000 sayang tak cintaku sejuta cinta rindu modar kowe kok biayan ya Paradi bojoku melok gendeng yo selalu baik jagat iki yo mung slira sing tak tresnani biayan kowe aku cintaku sejuta cinta lanjut ndak mau sithik men. Jongku kacone liyan bantan tremgon ne bebrayan yen pancen sing kurang trimo banget aku jujur aku rangku apa aku sing kurang apa Kang Mas aja gampang sujanan yen aku gelem slendotan ing tembe mesti
mesti konangan prayogane josumalang niatku pengen bebrayan yen ngono ayo mamuji mugi Gusti tamberkahi Surya laras bergoyang HR Production ada Mas Wolo super khusus dulur ingkang wonten Kota Trenggalek Mbak Yanti selamat siang juga selamat mendengarkan Jonggoku kacone liyan bantah trembon ne bebrayan yen pancen sing kurang trimo banget jujur aku rangku opo aja gampang sujanan yen aku gelem slendotan ing tembe mesti konangan prayogane josumalang niatku pengen bebrayan yen ngono ayo mamuji mugi Gusti tamberkahi Bapak ikan sampur pikantuk sampur super khusus super khusus kanggo Surya laras bergoyang HR Production ada Makmur. Mas Wolo Kuwato juragan Iya, kambing dari Jawa Pule yeay saka kabar sing tak tampa Mas Walangga deng wong liya pitakonmu mbok sing cetha ra orane aku citra janggoku kacone batantrem gane bebrayan yen pancen sing kurang trimo jujur aku rangku opo aku kurang piye to Mas aja gampang sujanan yen aku gelem slendotan ing tembe mesti konangan Pak Wolo iki prayogane josumalang
didengarkan. Monggo gentosan. Monggo Mas Wandi tembangipun katur panjenengan. Nggih. Taksih sesarengan kalian Surya Laras Indonesia coy. Nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya ayu lair lan batine bareng dolan nenggon aku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku bacut tresno kelingan ireng manise nanging cuwah ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin mung jalaran pepisahan dipaksa omah wong tuane tresnaku ora bisa ilang margo kelingan ireng manise Monggo Mas Petruk Wuyo. Ngelamun kilura kandang bolong kambe ananda penuh taliyo anggale lima cahayo broto malali warga kang den ento wong cetara donga benso apa dewa setian turut nurun kandang gendong ngelamun ilura kandang bolong kan lembe ananda penuh taliyo anggale nimaca ayu broto wati telenge
senajan wis pisah suwe rasa kangen ya kok kaya ngene ora gampang nggonku lali janjimu biyen mung tansah tak ugemi gelang kalung dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi pancen kowe ora ketun ninggal aku babar bisa ora gumun dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyenengke tresno ati pawitane bondo donya kuwi dudu carane Asik cok. nanging batin kuralilo gelang kalung dienene wong liya Rembulane sumunar dadari monggo alon-alon tindak mriki Mas Taji lintang lintang angebai tawang pating kala yarta yane wanci ratri was larut swara angin sumripit ngidit kaya gekarir manah engkang nandang uyung ketaman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kalih mugi welas tembangipun katuraken panjenengan larane
Nuwun sewu, Mbah Lurah Sadili nggih. Mboten kok ateges ngrampas niki. Nggih. Dedekku ora krasa apa pancen tega mbok balojanur maring usada ringkang nandang uyuh. Nuwun sepindah malih sugeng pinagian kalian kawula pun Surya Laras ingkang mijil saking lalatan Suko Kidul Kecamatan Pule Kadipaten Trenggalek. Ingkang siang menika makariosan kan Gana Audio saking lalatan Dongko ugi HR Pro Media saking lalatan Karanganyar Pule Trenggalek. Samudyanipun ngaturkan sugeng siang Langga Boyong katur panjenengan sesarengan Mas Taji dedekku ora krasa apa pancen tega Soto ringkang nandang uyuh. Monggo Pak Wokatim saking lalatan Sawo Ponorogo tembahipun katur panjenengan. Jan munggah gunung ora wegah watone tan sasumanding mung tansah eleng sarung jagung abote kebacut tresno jantan waras sadela setahun sarung jagung abot rasaku. Nun sewu dalam minulya sesule saking panjenenganipun Mas Agus Wijaya Kepala Desa Gajah Sambit Ponorogo sembah nuwun. Sarung jagung abote kebacut tresno tak rewangi rasa adoh tan grasula watone sasandingan agawe samrasaku najan munggah gunung ora wegah watone tan sasumanding mung tansah eleng sarung jagung abote kebacut tresno
apa isih kok simpen. Monggo Bapak Sadeli tembakipun katur panjenengan. Apa isih ana apa wis katine pragarane lakon. Apa isih kok simpen sayuta aksara geguritane tresno. Apa isih ana sulaman katresnan sing dientor aduh. Joko wedar no kabeh aja samudana ngingitake kanyangan. Aku lan kowe nate bareng trunte katresnan sukma mandar sumpah sing dupa asemo. Apa isih ana reroncene tembang sulaman katresnan. Apa isih kasimpen geguritan tembang lelagone asmara. Monggo Mas Kawo tembangin katur panjenengan. Yen tak pikir jare lumrah wae ewatene lah kok ora ate kanthi paperangane sing dadi makine jare rada enyang yen nyawang dheweke. Rama itu aku dewe mlomo dasar mikatati rada suka ning ngangeni men esok kapan kan kulungku sesandingan konku nandang wis suwe arep babakane. Monggo Mas Bedun tembangi katur panjenengan. Dakihane setu legi. Sapa kae kumledang lakune mujian solae kok nyengsemake solalan bawane dadi lan pantese. Topil nemake laku pawaane patang wintu umure
rupane tobat esune kaya wedang kumpul dadi tombo ngantuk senadyan lemu malang saya matung ora kaya limbo siapa bayi leku nyawa nganti domblong tingatimu pancen ya setuleki setengah tua lemu kinu-kinu matur suwun Matur suwun Mas Bedun.